matur sembah nuwun. Sami-sami. Terima kasih. Nah, ngene iki lho singkat padat terus apa perlune. Oh, matur nuwun Pak Sino. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Wis. Iya. Nah, iki sing pungkasan ya, Nok? Ya. Ki ana panyuwunan liwung, boyo sing nyekar Mbak Tatin, boyo. Karo Ayu sing durung nembang, ya. Sekalian ya, babarke pisan. Tambahi sing tuwa Prastiwi, ya. Oh, piye? Prastiwi lovers langsung tepuk tangan langsung. Iya. Ya. Wong telu ayo. Ayo Tin, ayo Yu, ayo Pras. Yes. Iya. Yes. Yo Mbak Tatin, Mbak Ayu, enggak aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah pripun ra mangkat kok menyang. Sinten to, Ibu? Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Dalang utang. Dalang milenial kok ora bayar to Mampeng. Ora bayar dengkulmu mlocot kowe. Urung tenan. Iki mau tak bayar Prastiwi 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikae to? Urung. Takon pengendange. Ya kene. Cindil. ceritane mungkin cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ra mangkat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sadurunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho, izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu, ayu. Lah kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh e. Butuh, aku menyang wis ben. Ya. Biar apa-apa. Kok disaur utange? Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamirsa. Kok pamel coba. Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki bae men padha padange to Bu, rasa kongko disuwun saiki. Tak dadekke siji ning amplop, jaluk saiki ya dobel dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae lek mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dedekke ping 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono, tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho, Nok, mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh, mayat aku ya ngono. Sampe ini. Aku. Janar tak cucup kowe. Ambo omong. Yo. Ya ya diaturke liwung ya. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden iki ming Prastiwi. Sak gento-gentone Tatin ceplakep to ning ngarepe Prastiwi ra. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Anggaran. Inggih, Bu. Inggih. Kalah seksi, kalah ayu kok. Seksi kalah ayu. Apa nek ming Tatin? Coba. Oh, maju pamerke. Apa wani ngono kuwi? Halo. Ayo lho. Piye? Golane. Iya. Pak kowe wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo ibu kan. Kalah. Nang menange siji aku. Apa? Rada dhuwur. Oh. Ngece. Wis. Ngecen. Ya apa-apa jan cendhek kok wis ben kok. Ya apa-apa. Ning ayu, egolane ya apik. Rasah muni ngono, mau wis kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Kan ora. Ayo dadi malek ngapa? Gampang malek aku. Padha dalange mulak malek rajek. Piye? Padha kowe. Ya, liwung ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas Iman. Semungso Bu Prastiwi iki karo Aku lagi, pokoknya karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke, ngene nek oke ora wis ya wis. Berarti atine lagi ra cocok. Iya, wis ora apa-apa, sing penting gelem nembang. Ya, yuk. Diatine tengah, sing cilik tengah, sing SD tengah. Aku tuwa dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Druwoke. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Andelok kok. Mak. Iya. Wis bejo-bejane dalang duwe sinden ora ndek isin ya aku.
Jane sing salah ki Pak Seno. Napa? Bu Prastiwi ki ora kecilikan. Apa? Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya tilik ono, apa rok abang klambi putih. Nek rampung langsung dandan nang diri sepuh beraturan bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impres ngono. Zaman kuno makmur Impres. SD Impres. Dek iki streaming karo rombongane iki mesti. Iya. Kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra aku tok pek ning. Ora. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Kudune dalang ki hormat karo anak buah. Lho, Ora bedino ning nesu. ora nesu. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneke disampaikan unek-unek jenengan. Kok susuk 2000 jaluk. Lah lho. Pahit, pahit. Pakai mulai unek-uneke ra apa. Mah wis ra iso metu. Dewasa iki dewasa. Wis dewasa terus iki guyone dewasa kabeh. Horor. Omongane Prastiwi iki aja tok percaya. Iya, aku ki juragan blobolomo. Iya. Blobok. Blobok. Blobok iki matamu. Yo. Ayo jawab kandang-kandangan sing tuwa ngapa kowe? Pasen. Malah ndelok-ndelok. Maneni nih Bu, maneni aku ya seneng ya nek jenengan maneni kuwi aku rasa Yo ya. puas. Ya diajar wae yo. Ya. Diajar bareng-bareng. Pokoknya nek aja diajarnya. Jenengan ki apa tengen pangisar pandur? Sing tengah aku. Bisa dhuwur apa malah pilih tengah. Milih tengah nah aku. Agak, aku wegah. Tarik. Bu, heboh Prastiwi iki heboh. Iki ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Aku tekan wong kuwi ndi perasaan kok. Aduh, entah. Sik. Ngapa? Aku ora sawer. Bu Prastiwi kantuk Ngene iki saweran. wong salehah ngene iki. Mbak Mimin kasih Bu mic Mbak Prastiwi Mimin. kantuk saweran. Nggih. Eh, Sik. Tak merono aku. Cincin. wah. Nuwun nggih, Mbak. Entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya. Cah wedok wae ra util kok kowe util. Ayo TikTok ya, ayo TikTok. Nggih. Mbak Mimin nang ngarepe. Jadi para sederek ingkang badhe nembasaken dolanan anak-anak. Menika mboten ngangge baterai, mboten ngangge menapa-napa. Kok padake robot terus. Nyomitmu abot ta. Iki dipraktekke sik denang tang Apa? denang. Sok aku sing nom-nom kok aku. Sing tuwa sik kok. Mbah tuwa keri. Kok sik. Tuwa nggih sik-sukan. Sik to. Iki sing duwe wenang seutuhnya iki penonton. Lho. Prastiwi joget mboten? Boten. Joget. Kamu menolak. Yo, dintang seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Oke. Ya, iki. Ini. Iya. Baduke ndi baduke? Halo Roy. Ya Allah. Iyalah Dik 100 dhewe wangidan. Entah. Sing penting kan sing nonton akeh. Engko penggemarmu dadi akeh. Viewermu dadi akeh. Viewer piper. Ayo, tuh, dan ayo tuh. Nenek dendam. Oh. Wah. Tepuk tangan. Lagi. Plok, ono wong kurungan. Lagi.
lagi asik iya goyangan mau Aja dipaksa kesel ya Yu. Ora. Kene tak idak-idak wae. Apa sing beda? Ayo kesel wae ora, kesel to? Ha. Lah mong ngrene tak idak-idak. Mengke. Urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancingne kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku pengen pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho Bu. apa lho Bu Ayo Apri ora kena baca ayo. kowe mengke ditirokke lho Ya. Ya. Tenanananen. Wis. Aja prasini. ayo tirokke Ya Bu, dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo. Ayo. Mbak Ayu Aku gak encak ya, Bu. Apa? Encak. GM. encok Bu encok Ora krungu kupingku. Encok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. Oh, iya, Sportif. ya Ayo. apa arep kabur Aku arep lingguh kene lho. Sabda Pandita Rat. Ayo. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wah sing ngobahke bokonge tok sak awake ora kaya wong giling jamu. Atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku. Tatin, ayo Tatin. ya tepuk tangan buat Mbak Tatin nggih Oh, kaya ono request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari opo ora. syukur Seneni mbok-mbokane. Ya. Enggak Mbak Tatin. ayo Kok aku menakus pindho. bilang dulu sama Mas Denko Apa sih? Denko Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu ngeten lho. Ah, kowe ngono kuwi nek omong. Madang urung tin durah. tak turu Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Dadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. ayo Kose. Lah. Mentale. Kose lho. Mau liyane ketake ora ngono kuwi lho lagune apa nadane ora tung teng ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut ngono ne. Ben Nadane iki ora tung teng. Kuk. Iya. sing bener to Denko. Heeh ta. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denke. Ambok sumpah cangkemmu ngono. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denke. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa ngono. Ya Denko. Nah, kowe mau sing bener to Denke. Masa ta? Kok nek cang ngomong iso kalu. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu. Wah. Wes. Aku kok suarane kok beda? Apa piye? Kok suarane beda lho? Bedane piye? Mongko kan padha to kuwi dadi.
bubuk. Kok dudungno bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Botsek. Betane piye? Biasane piye ta? Kok bubuk. Den kowe pancen karo aku mbok wi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Mbak bilang terus terang sama gue. Ya. Gak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing lantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ora apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo Kok iso, Bu? Lah cepet mati. Lah apa? galak ora umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Iso kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek kok. Aduh, ya kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki bae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani, tadi aku tak parani. Tak parani. Parani Rono? Iya. Ya, Nah, masa perempuan marani laki-laki? lah mosok. Mau. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Ki agak nyang-nyangan nih. Kok nek kedaden aku setar ya, Bu? Aku setan. Wes oleh siji, Bu. Ada. Iso delokne kok. Sesuk anggere titi mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Wayu semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki. Keceri gonamu ya Allah aku. Ada tuh. Iya. Wis rampung ya. Wis rampung. Dese ana ki. Lho, Bu. Kowe mentengak-tengok lemes. Ayo. Mesake aja Mas ana sel. Ya, ya. Satu banding. Ya ora? Ora. Cara kompak tenan kok. Nya. Ya prasnya. Ya alah kenapa ya? Kenapa kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lu aku kan tersayang. Ini maksudnya piye iki njaluk kon nyambut gawe wong telu. Ya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis entuk maunya. 100 kok didompong telu ngomanan 30. Didum-dum kae kok lali. Ada kira ngerti trike wae. Kok nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis Tatin rawani nakokke, Wahyu Ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon piye Bu ngono ngapa ngono. Duit teh dom-domke. Ah tenan ora. Tenan. Wong iki asline ya maling kok asline. Apa utang rong nyaur. Ya, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya sampun jam setunggal.